1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mak, wis dolan dhisik, Mak. Alah, tak lana kok lempet-lempet ya, Mak. Wis dolan aku, Mak. Pas. Ronge. Wah, menang rugi. Nah. Udang iki. Bangetan. Masuk. Loh, Ya, buah. apa-apa ah. Ngago. Ceno kowe. Bocah. Aku lagi gak konsen iki. Skala MM-an kok malah ngene. Iki lho. Oh. Iku piye? Aku lagi muntel iki. Muntel ana apa? Biasa. Ye, skala. Lah hiburanku ngene yo. Pas dulu Bang iki, Bang. Satu sawah kok. Malah mau tubruk nganggur. Aku galau iki. Pengen duwe pacar aku. Mbok aku butuh mantu. Mantu. Iya. Yo. Lah piye? Golekno. Aku dikenalan po gak? Ono iki. Tenan. Tenan po gak? Tenan. Bisa ketemuan saiki? Bisa. Ya wis aku tak mulai dhisik adus, mulai salin sing bari tak enteni. Ya wis yo, tak jae. Oke. Aku serok yo. Siap. Oke ngono. Ya wis tak mulai dhisik aku. Yo. Bang, Rena bang. Kamu tak kenal cowok itu, beda kok ngene. Tapi duwene kita. Ngene lho, Pak Deku belanja sepeda motor. Aku tak bujuk tak sewa motor. Yo, Ngono. iki ketemu Cuma larang-larang tapi ora masalah rego sah. Ngene pokoknya gampang cara. ya wis ah ngono. Aku tandeni wetan yo. Siap. Aku adus dhisik. Agak sing bare yo. Yo. Oke. A few moments later. Abang, winingin lah, cacah. Macak tak lopo lah. Piye suwi ngawakmu tadi? Yo bangetan suwene iki macak apa no? Kok suwene ra karuan? Iki ben barek kok. Ben Yo, diterima ya. Yo ayo. Bocahno agak ngerti gone kok. Tak jalan. Ah, segede gak kena. Adis. Apa cong gembor-gembor? Larang anak no. Iki lho, bal aku meh nyewa sepeda motor. Dengan yo dhewe lah iku lho sing eleman. Eleme iku lho, Bu. Masuk. Piro, Pak? 6.000. Malah larang-larang. Oke, piro? Piro, Bang? Bisa yo, pakai main bisa. Yo ya ora apa-apa, engko duwe kurangane engko. Yo. Oh, kan oh. Tak nulis bensin yo. Yo karepem cong, karepem. Payang ya. Biasa.
Iya mae. Kowe engko nak karo Mas sing sopan, Mas iku galak tak kandhani. Iya no. Iya. Jeneng. Misalnya Ayo tak baturi. helm. Assalamualaikum. Mas, Apa? di bulannya wonten. Ono nek jero siji tak ngene. Dek. Kowe kancanem lho. Sampai mas. Mama ayo gesek. Mbak. Biasa nih. Kuliah apa kerja? Insya Allah udah sampean. Pulang pun kerja. Oh, kerja apa? Niku golek kroto. Cok jalan-jalan go, Bang. Ojo nek omah tok. Dan ini sibuk apa mboten sampean? Boten sih. Jalan-jalan pun. Ayo. Terus. Tinggal di sini apa nggak? Yo wis ah. Enake. Oke, hati-hati lho. Mana di? Aku lo izin bulan kami hati sampean. Iya, ada. Tapi kok bareng riyen Mas? Mas, aku. Iya, ada nih. Aku juga nih ini yo. Mie ayam yuk, masuk. Dia mau pakai blue helm. Ah, lali mas. Tak juga saya. Dik sepurone lho Dik, aku gak iso numpakno awakmu mobil. So aku mau numpakno motor Dik, mergo aku sadar imam iku ning ngarep ora ning samping. Gak apa-apa mas. Bodoh gak jamin segalanya.
panas segini kok. Ngomong-ngomong jeneng sapa? Aku Wulan. Oh, Lah jenengmu Mas? aku Bambang ya. Oh Bambang. Dik aku entuk demek tanganem. Enggak apa? Aku pengen ngrasakno piye rasane ngegem masa depan ya, Dik. Bisa ae Mas. Dik, Panas ya Mas? tapi ya mau balik. Gak, foto-foto saya ya. Ayah, Ayo foto saya. tapi aku elek, Dik. Alah gak apa-apa, aku ya elek. Tuh. Nek, Wes Dik, aku isin aku Dik. lah apa Mas isin kok? Digoleki masmu ora kok awakmu. Iki menurutku sih wes suwi sih. Apa jalan dulu terus balik mulai? Ya wes gak apa-apa ya. Ayo. Ora sih panasan sampe Pak mau. Alah gak apa-apa.